Badhe tindak pundi arep pindahan katingaren tindak wae ora numpak taksi arep apa dhewean opo ora wedi nimbang anggur kula purun acake pundi mau kayu pada tindak pundi katingaren tindak bae ora numpak taksi dhewekan opo ora wedi nimbang anggur kula purun ngacate alias kebetulan belanjane abot kate kapotan yen purun enggal gretangge tekan omah make kula opahi badhe pindahan ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula ronda anyaran anake limo wawan-awan lunga belanja ning pasar pai ning pasar pai awan rangga kanggoku rapat ya penting ning Semarang mas tuku kelang opo anting-anting caso calon dijamin kampling mas jangan perlu dijajal aku ora kena kempling jajalannya anak rendah kempling